mung peksi. Nadyan wujute mung peksi menika paribasane napa, Mak? Anggawe taline bronto. Iya. Agawe talining broto. Alus manis tur mrak ati. Wis suwinggon kula lono golek isi podang jenar iba bunga ing atiku Eba bunga ing atiku nyanding bisa dadi tamba esuk awan nang omah wis ora krasan luyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mideranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman-eman yen nganti ya kang nyayang leyang tak sawang mencok neng pang kekencengan tak rindik sangka katuan sarwa ngoceh dheweke ngalih bencokan welakae tak suwun baca ngece podang kuning anggawe atiku komeng sleret ireng tak sawang tambah manis iba bunga yen lakon dadi slirane ora bakal atiku kegiwang liyan yen si podang antutut ati kepranan ora mendok atiku tansaya ndetrek tak sranani tapi kat pulute bendok esuk awan nang omah wis ora krasan luyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mideranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman-eman yen nganti ya kang nyawang ingkang dereng pinaringan sampur tak sawang mencok neng pang saya jangan tarindik sangka katuan sarwa ngoceh dheweke ngalih bencokan welakae tak suwun baca ngece podang kuning anggawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang tambah manis iba bunga yen klakon dadi slirane ora bakal atiku
kegiwang liyan yen si podang antutut ati kepranan ora mendha atiku tansaya ndedrek tak seranani tak pikat pulute bendho tak seranani sun pikat pulute bendho ya Pak.